Selamat pagi unggas-unggasku. Wes tak kei sarapan, Bes. Aku arep ndelok anuku mang ketoke. Alhamdulillah dadi, Bes. Apa kuwi jenenge? Waluhku kae. Kae karo kae. Iki karo kono wae lho. Dadi, muga-muga dadi ya, Bes. Nandur bolak-balik ki kur ora dadi. Iki lho, Bes, lucu iki. Sing tak sebarke isi apa kae jenenge kates tukon. Lah kok tukule kates gantong. Piye? Wis bene, Bes. Nggih kulupan. Ya ra, Bes. Sesuk nyayur iki. Arep bobor iki neh, Bes, aku, Bes. Kalian masak apa hari ini, Besti? Aku ora masak, sik ndek blendrang. Dek ini akeh apa oleh berkat. Sik akeh berkat. Sik akeh blendrang berkat.